sing jelas ki karo wong tuwa wis lakoni tekan semene ne akhire bakal bubar pisahan kowe kekudu tresno karo wong liya ngelakoni tresno tekan tuwa orang ngeliyo mong aku ning atimu nanging saiki atimu ono wong liyo ibarat estok mendong sore bolarani bengi tak tangisi Mumu Production mengiso bayangi kape kenangan koe tak boncengki turut telan kekepan tenan saiki nyatane koe malah milih dikekepong liyo apa kowe kudu kelangan wong sing paling tak tresnani rajin adolan rado yen mangan nek ra mbotulan Mumu Production piye sing jelas ki karo wong tuwa wis nglakoni tekan semene nek akhire bakal bubar pisahan koe kekudu tresno karo wong liya tresno tekan tuwa orang ngeliyo mong aku ning atimu nanging saiki atimu ana wong liya ibarat iso mong iso bayangke kabeh kenangan kowe tak bontengke turut telan kekepanku tenan saiki nyatane kowe malah milih dikekepong apa kowe rekroso apa teatiku kudu kelangan
sore mbok larani bengi tak tangisi mong isto mbayangke kabeh Sriwijaya.